Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 92. Qala la tasriba alaikumul yawma yaghfirullahu lakum. Wa huwa arhamur rahimin. Idhabu biqamisi hadza fa'alqu ala wajhi abi ya'ti basira. Wa'tuni bi ahlikum ajma'in. Walamma fasalatil 'airu qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Laula an tufannitun. Qalu tawahi innaka lafi dhalalikal qadim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahma. Dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Qala ngucap apa? Yusuf. La tasriba ora ana cacat alaikum al yauma ing iki dina. Ayat sadurunge nerangno nalikane dulure ku nyelidiki investigasi akhirnya ketemu Nabi Yusuf. Nggih sampean sampun sedekah duit sampean balekno apa bakal bales wong sing sedekah. Akhirnya Nabi Yusuf wis gak betah. Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf. Sampeyan eling ta perbuatan sampean karo Yusuf. Akhirnya dulure ngerti lek sing dihadep iku ternyata Yusuf lan sak adike. Qad manna wa alaina inna ma yataqi wa yasbir fa inna la yudhi ajral muhsinin. Sapa wong sing takwa lan sabar apa ora bakal nyiak-nyiake ganjarane wong sing gawe bagus. Qalu tawailakat asaraka wa alaina wa in kunna la khatiin. Akhirnya dulur-dulure ngaku demi Allah teman-teman Allah wis mulyaake sampeyan, aku termasuk wong sing luput. Akhirnya ngakoni kesalahane dari perbuatan bertahun-tahun yang lalu. Nabi Yusuf, la tasriba alaikum, ya wis gak apa-apa. Kok misale awake dhewe sing nglakoni ngalami kaya ngono ya apa? Eling sampean karo Yusuf. Sampeyan apakno? Oh, diundat-undat elek-elek, diundat-undat kabeh. Eling sampean jeburno aku nang sumur. Eling sampean, eling. Delino kabeh wis dosa-dosane iku. Sampean sing menteng-teng aku, sampean sing Lah ya apa kabeh wis nyakseni nglakoni. Tapi jare Yusuf, la tasriba alaikum. Saking sabar wong ya ngene iki. Mulane nek awake dhewe ngalami ujian wis elinga Nabi Yusuf ae wis. Ya apa di kula sora karo dulure sik tetep sabar. Nah iki dadi pelajaran. Ya firallahu lakum. Ya firu ngapura sapa lakum marang sira kabeh. Dadi ngene ya. Sak pira gedene kesalahan lek kurbane memaafkan iki ya wis ilang kabeh dosane. Lane aja sampe terus sampean niku memendam apa dendam. Akhire gak iso. Wis sampe mati gak gelem tak sepuro kadang-kadang wong kan ngono. Jeje karo ya Nabi yo. Yes. La tasrifa alaikum gak apa-apa wis. Awang ngapura. Wa huwa utawi iku arhamur rahimin. Arhamul luwe welase rahimin wong kang welas Allah welas. Lakne apa? Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadis Nabi nerangna welasana wong sing ning bumi. Allah bakal melasi marang sira kabeh. Dadi sak pira gedene dosane nek disepuro ya wis lebur, ya wis gak apa-apa, wis gak ana aib. Muga-muga wong ngapura marang sira kabeh nutupi perbuatane sira kabeh wa arhamur rahimin. Dan Allah luwih welase wong kang welas. Dadi nek sampean welas karo wong sing di bumi, wong sing di langit luwih welas.
idhabu budala sira kabeh komisi kelawan gamis apa gamis kelambi asline komis jadi gamis padahal iku kelam ada iki mungkin iki pakaian apa sing disimpen biyen sik mengandung apa pakaiannya mengandung getih kok getih hah sadurunge Dubai iku apa mengandung keringet. Lah di dalam keringat itu mengandung apa? Bakteri. Vitamin C. Lemak. DNA, ngerti DNA? Apa? Gen. Pretelane gen jenenge apa? DNA. Lane hati-hati ya men. Idza budala sirabi komisi klan klambi senada kang falkuhu. Mongko nibakno sira kabeh ing komis. Nibakno sira kabeh ing komis ala waji abi ing atase wajahe bapak. Nabi Yusuf kan oleh laporan ya napa sampean sampun sedekah ahli kula niku mengalami kemelaratan bapak sak menika mripate blawur mikirno anake akhire ngaku nek awake dhewe jenenge yo Yusuf wis klambi kuwe sampean gak muli ya titeko basiran ing halini ningali ya titeko basiran ningali engko bapak iso ndelok maneh iso langsung waras mergo apa klambine mengandung keringet mengandung apa jenis mang DNA. Mulane ngene ya. Sopai biasane duwe kelambi kotor mengandung keringet. Lah iku kena digawe sarana apa? Nyantet. Lha. Nyantet. Eling sampean ka apa? Tahu krungu tak critane wong wedok kelangan kathok. Jadi ku temen iki. Lah kadang sing nyolong iku ya anjene tujuane apa? Pelet. Jadi kathok sing digawe kan mesti mengandung keringat, mengandung DNA. Lah iku digawe apa, pelet. Nek sampean tau ndelok filme sapa? James Bond terakhir. Tahu ro ta? Nggih kula niku. Sing melet iku. Lah manusia kan mengandung DNA. DNA tiap orang kan beda-beda. Lah DNA itu direkam kan? Terus digawani robot nano. Ngerti robot nano? Robot sing ukurane lebih kecil daripada rambut sak nano. Lah iku dilebokno nang robot nek DNA iki mang cocok datae. Robot iki menyerang. Sing diserang sing sesuai karo data DNA mau. Jadi hanya orang-orang tertentu sing dituju.
Iku sistem modern kan termasuk santet tapi gawe teknologi nano. Lah wong Jawa luwih canggih maneh. Modale apa keringet ki mau. Lane kadang ana wong wedok iku wis di bojo, kadang katut wong lanang liya. Mergo apa kena pelet. Ya iku mang biasane sarane digawe mbok kathok, mbok kutang. Wong lanang ya padha ae kena di ngono-ono. Misale aku gething karo sapa misale? Karo Fernando misale. Terus tak colong apa? Sing paling kena keringet iki apa? Sing aku dikutuk-kutuki anu, wis budal dadi. Lah sing sesuai karo keringet iki mau. Termasuk sapa Nabi Yusuf pakaiane digawe ngobati bapake sing mripate blawur. Mergo saking nemene oleh mikir Yusuf. Terus Ndi mah? Idhabu bi komisi hadza fa'alku ala wajhi abi yati basira. Wis klambiku gawon mulih. Sampeyan ambuna nang ngene bapak, kok waras. Mripate sing blawur iku mang. Waktu ni teka sira kabeh ingsun bi ahlikum. Lan ahli sira kabeh jema'ina ing hale kabeh wis keluargane sampean jak mrene kabeh. Padahal iki wong sing paling dimungsuhi. Malah nulungi awake. Ana model ngene iku. Nggih. Ana sinetron tapi dimusuhi tapi akhirnya malah nulungi. Ayo Yusuf yo ngono dibenci karo dulur-dulure. Mergo rumangsa nek bapake luwih sayang nang ngene Yusuf, rumangsa gak adil. Dadi ora kok berusaha dadi wong apik supaya disayang bapak, tapi malah wong ngreka daya mateni dulure sing disayang bapake. Bapake ora malah sayang malah lara. Dadi ngene mau. Dadi ngene ku ya. Dadi mulane nek cinta aja nemen-nemen. Akhirnya apa? Nglarakno ati. Mulane sampean ya misale seneng apa? Seneng jam tangan, sawen. Nek ilang ya apa rasane? Oh, lara nang ati. Sampeyan nyenengi arek wedok pol sampeyan senenge. Nggih. Mari ngono terus dirabi kanca sampeyan. Oh, lara ati. Mergo apa? Kenemenen oleh seneng. Nggih. Lah ben gak seneng nemen-nemen ya apa? Ya wis biasa ngono ae. Dirabi karo kanca, alhamdulillah sing rabi kancaku dhewe. Wani ngono. Faiz. Nek dirabi wali aku gurung kenal sing kelakuane gurung jelas. Lah nek awake dhewe sing ngrabi kancane dhewe ro kelakuane ro akhlake. Alhamdulillah oleh kancaku dhewe. Isa ngono. Faiz. Padahal ya sowan. Ndi mah? Jadi nek terlalu apa nemen oleh mikir ya sampai apa mripate blawur ngono mau. Tapi untungnya ya apa Yusuf ya ora koke terus inting-inting awas engko lek aku sukses sampean tak nyek. Ternyata ketika Nabi Yusuf sukses ya apa? Ya mengangkat dulur-dulure, ya sampean teko mrene kabeh ya. Padahal Nabi Yusuf ya diketing mulai
Cilik. Mane geding aja nemen-nemen. Akhirnya ya ngono mang. Ya apa getune biyen lapo biyen tak musuhi. Ternyata sing nulung aku malah mulane kadang-kadang mau disompenengi ternyata akhirnya malah getingi. Wong sing paling digething malah wong sing paling sayang. Sampai sini ada pertanyaan? Hah? Sira kabeh. Ahli apa ahli? Keluarga. Ahlikum keluarga sira kabeh. Terus? Yakti apa ta? Basiron sama basor kaliman apa basor? Ningali. Iya firu ngapura sapa Allahu asal kata ghafara ya firu wa lakum ngapura sapa Allah lakum marang sira kabeh wa huwa arhamur rahimin. Perintahe irham man fil ardi yarhamkun man fis sama. Welasa wong sing di bumi sing di langit bakal welas marang sira kabeh. Dadi Yusuf senajan dimusuhi ya tetep sayang nang dulure. Kok gething ngono ya wis gak ono ngepuk sapura-sapuroan. Sampeyan laku apa ae, aman apakno ae aku. Akhirnya tunda-tunda kabeh kesalahane. Tapi Nabi Yusuf malah nutupi, ya wis gak apa-apa, la tasriba alaikum. Muga-muga wong ganti tangan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Ya apa keri? Allahumma orang tua Sayyidil istighfar antivirus A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansirna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina aamanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq lana sabra sabbit aqdamana wansirna alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.